Ceritane bocah kanthi irah-irahan blanja ing pasar déning Zerlin kelas 6 SD Muhammadiyah Sangonan Loro Sidoluhur Nggodean Sleman. Dina Selasa awan bali saka sekolah, aku karo adikku lan ibuku menyang pasar. Saperlu arep blanja maneka warna kebutuhan. Anggone blanja kuwi arep kanggo mangsak-mangsak ing taun baru 2025. Lagi wae aku asik milih barang-barang sing arep dituku, ana WA mlebu saka koncoku. Aku terus buka HP ku. Sawise aku waca, kanyata kanca-kancaku ngejak mangsak bareng kanggo ngadepi malam taun anyar. Ajakan kanggo bakar-bakaran kuwi terus tak sagui. Watara jam 7:30 bengi aku terus mara neng omahe koncoku kang ora adoh saka ngomah. Tekan nang omahe kancaku kanyata wis padha teka ing kono. Kabeh padha nggawa barang-barang sing arep dibakar bebarengan. Ana jagung, sosis lan uga bakso. Dene liyane wis padha nyiapake piranti-piranti sing kanggo masak bebakaran. Rasane seneng banget bisa masak bebarengan karo kanca-kancaku. Watara suwene 2 jam wis rampung anggone bakar jagung, sosis lan bakso. Terus padha maem bareng karo maneka warna unjukan kang wis disiapake karo kanca-kanca liyane. Kabeh padha seneng bisa maem bareng ana ing malem taun anyar. Rampung maem bareng terus padha teturon karo ngenteni tekane jam 12 bengi seperlu kanggo ngenteni taun anyar. Cuntel, matur nuwun.